Iya, pisan kas kowe apa karepmu? Aku tak nembang kuno ae, Nduk. Canting joli paman wong bedang kepangkal kali ya suarane putung wate yen putung wate putung wate tak senggo putung ati luwe becik patenono tenan. Ayo, Nduk. Samudana
Ya Allah, sayuk rukun. Es sayek saiko proyo. Kabeh kadang-kadangku para pradonga wis guyub rukun, kempel dadi siji. Serasi arepa ya Ponorogo karo Madiun iki padha wae. Satu bersatu. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kadang-kadang tenggang rasa, guyub rukun. Sing penting selamat. Ora ana apa-apa. Ayo, Nduk, teruske. Urip ana kutha gedhe tukane rasa isine apa bae senajan sasi depan kekalata wujudke. Yo, Jan. Aku iki mikir karo kadangku kuwi mau. Ya Allah, bet-bete leng guyupi karo aku sak berayat kecuntralan. Teko kene kadangku adikku bibit. Ya Allah, ya sepira luputku. Wamang. Yo kowe kecuntralan mrene dadi kumpul karo kanca-kanca ora dadi apa. Yo awake dhewe iki mung sedrema. Urip iki mung gaduhan. Ora apa-apa ya aja susah-susah. Ben ya ngono ya Dik Bibit. Ning aku iki terakhir aku njaluk bawamu. Bawa. Sing kidul lho. Ora ketang iki caping gunung apa piye dibawa kek engko dipungkasi. Aku njaluk suaramu, Dik. Bene kecuntalan krenggosan temekan kene ya sepira luputku njaluk ngapura. Moji. Ya sing bawa kadangku. Kadangku anom sangka tlatah Kecamatan Pudak. Kabupaten Ponorogo. Bendina wis pirang-pirang bengi eneng lek 15 bengi ora turu. Ngelabeng turut panggung. Kok iki yo arep terakhir yo ijik di kecuntalan neh mrene. Monggo, Dik. Jan. Iki apa sing bawa iki dulurku saka kiring iki. Ya, apa saka kiring apa adikku Bibit? Nggih, nderekaken Mas Bit. Mbak Nimbu. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Lek suarane dalang ngono, alah entek wis sampe gae. Ayo babatan pacing. Jan tenan. Suarane menggelora. Monggo. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Jane iki tak ajani takon dalang pisan lho jane. Kaya ora gelem, Nggih, wulan ngajeng Mbak Limbu. Lah nggih lho wong ya suarane becik. Nggih. Menggelora kaya ngono ki nek dadi dalang ayo nomor 1. Wulan Suro niki kula ajeng bikak. Lah nggih. Alhamdulillah kula memuji ndonga mugi-mugi kasembadan sediane dados dalang
sing pinunjul. Allahumma amin. Nah, ngono lho. Dadi kanca ki lak aku ki guyub rukun jaluk aku. Enggak. Kembang wae weton gunung Suara kok kemput sak desa Sukoharjo Ndemo Andawung. Wis jan tenan Mas Bibit. nggih mbok menawi benjang-benjang menawi wonten malih kula dipun jak melih. Lah nggih. Lah niku to nyen matur bose ning mburi kuwi. Bose kuwi panjenengan Pak Wan niku. Ah. Enggak. Pacitan Sarawi Jan wong swara kok diluk ngiwa ya menak, diluk nginengen ya menak, ditekuk pisan ya menak. Jan tenan. Wis dasare ya piyantune ngelenyen bagus tur ngumandang. Nyang dindi kon ngendang digawa Pak Agus, digawa Pak Yatno, digawa Pak Gurit, digawa Pak Anom Srata wis wargi ya. Suwargi. Saya aja ndang. Nggih. Mugi-mugi kuncara. Mangga. Panas udan. Jan nglenggono. Nglenggono. Panas udan aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Peng gunung, caping gunung. Tenan to. Pengen aku swara ngono iki. Nadyan wadon miwah lanang. Aku ki ngene lho Mas Bibit. Nggih, pripun? Suaraku ki tak jiamoni apa-apa kok panggah elek ae. Iki jane aku jamu irek lho iki. Beh. Apa kleru to? Ya Allah, janten ana. Malah kekatan ngoten niku. Lah iya, malah ora iso nyandinti, ora iso ngalor. Yo, Terus ngidul. ngidul ae. Ya Allah, jan Mas Bibit. Go, diterusne. Inumane banyu Lewarek le swara. Monggo, Mbak. Monggo sinten iki salah setunggal. Yen liwat. Nah. Monggo. Dek jaman kerjuang jore kelingan anak lanang biyen tak opet ngene saiki ana ngendi Oh.
jantenan. Seger mbokmu. Ya. Ya Allah, Jan. Ya Allah. Ya, Nduk. Seger bisa nyawa gunung desa dadi padha lara lapa Yo, Jan. Jan. Monggo. Wati Nirata. Ya aja kesluru nggonmu kegujengan. Ya kabeh ki mau didu mektune ya, Nduk. Mengko disambung meneh gara-gara kuku sing dupa kumelun. Sang apake awangku sagung jajang nanging tange kepit sang resikane putra kang joksa keng wiyati biarkan ring kalanya nakla pantomonca
Sandya bala Pandhawa ambyuk gumulung mangusir Sata Kurawa kambang kongke sira kadite merot kerot para ratu merot katut para ratu saking kaing jumala Ong wilah mangawi kena sekaring bawana lengging adiku Dimas Bathara Brahmendra lan penyarian nuwun kados pundi Kang Mas mula dina iki ya Di kapasrahan Purba Wasesa kalawan Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati supaya medhak marang Madyapada jumujuk marang Tlaga Madirda Kang Musana kang dadi dahurune kayangan gara-gara sundel ing antariksa mulaya Di sira kapasrahan Purba lawan Wasesa supaya mberat Sukerta kang manggon ana ing Tlaga Madirda kang diarani Kama Salah. Nuwun inggih Kakang Mas, pramila kados pundi wedadi sawangke Kang Mas. Ora enthing sanggane yen to yiku kang manggon ana ing Tlaga Madirda kuwi Kama Salah kuwi titising dewa. Ora kena nggo sembarangan muladana Kidhi Adikutara Brahma lan Bathara Indra kelumpukna kepiyakna lan sawegana pusaka-pusaka sangka kadewatan tumplak bleken ayo diusung marang Tlaga Madirda kang wusana ditamakake sajroning tlaga wusana iki mau ben lebur tanpa dadi enjing budal gumuruh saking negari Astina wonging kang pala aswa omalotong santong atok utaping pra barisan daran taranata nata nawasanga ucap kacarita badole barisan-barisan saking kayuang kadewatan yen to Cindrandra saking Mandarawa kaya singa nebak ing papan Digra mangsa juman karsa Sikra mangsa
mangawurakan pengarane wong ajurit gong makuru kongso gong makuru kongso petekotya putula Kiai tekuk truna iki ana banteng ngaglah ana tengahing dalan ayo iki cekelen nuwun inggih iya pekulun menawi mekaten kula sagah nyepung banteng menika ya aja kanthi kesuweng banteng iki ora dipungkasi nganggo walang kekek iki mesti ora pungkas ayo ke taman pusakaku walang kekek lebur tanpa dadi ucap kacarita teka mangkono rame untapira prajurit saking kayuangan Salindra Bawana rebut drujung kang ijo kumpul padha ijo pindha kumpul kanjeng pedang pralan kang abang kumpul kodha abang pundha hardi kawelagar nalika semana untapira prajurit barisan daran natak nata nawasanga sampun dumugi tepis wiringing Tlaga Madirda ganti kang winursita tunggal gandane siji critane ora kaya ana madyaning Tlaga Madirda nalika semana yen to Cinandra saking Mandarawa kaya anakake Jati Kumara
madyaning tlaga katon angrenceng remeng-remeng wit ingas jajar songo randu alas lawan jati kumara anggendereng anggendiyeng wreksa mandira ayating nglawer pating saluwir kunglabyar kumrembyah pindha rikmaning yaksa goro kang gegirisi yekti ing kono tlaga Madirda gelar wujud tlaga yen disawang socaning pramana jati awujud dwa panggoda tuwin pangrencana anenggih dumunging tlaga Madirda isine bajul barat ginjong warudayong balung atandak sukma sasar dangkaning guna desti tenung teluh braja santet bundet pilut watake dengki srei dahwen patiopen jail medakil remen pasulayan sirik marang karahayut wah deres gandaning menyan sita katingal singup kawuran geter lawan miris lamaing manungsa satu kewan kang demen sembranan bakal cinemplung jurang pengalapan kang ngeratoni tlaga ing Madirda semenika awujud yaksa sinten ta ingkang ngratoni tlaga Madirda ya ing pasetran Ganda Mayit yekti punika Bathari Durga angrehake Jaramaya setan kober klundung waluh tepeng reges anak kungger irumaya Jaramaya mula dikepara maju lungguhmu ya ngger. Sang saya kang urung gawe manggala yudha yaktine mangkarsa sesumbar lindhu pengsi gunjing kumaluduk guntur keto umop kang jaloniti lumimbak banyu kumambang
Sang Wisnu Bathara arsa anglebur bumi yang patik kala ludra dewane yaksa kulup Jaramaya wonten dawuh pangandika paduka Ibu Bedari mula dina iki kulup dening ingsun awe sun raketake marang kersaningipun Ibu mangertiya ya kulup dina iki ana sengkeraning Ibu ana sajroning tlaga Madirda wonten dawuh menapa Ibu wonten salebeting tlaga Madirda dewa gawe sengkeran yaiku kang tumiba marang tlaga Madirda iki besok dadi panutan mungkon golek sandang kulawan pangan mula ya ngger Irumaya Jaramaya kluntung waluh tepeng reges sira kudu banget-banget nggon munjaga kayuhanane ing tlaga Madirda kuwi ana sengkeraning pun Ibu nuwun inggih Ibu lajeng kersane Ibu kados pundi wedal dinten samangke ngono ya ngger mula dina iki dewa bakal nganakake prajurit medun sangka kayangan bakal munah satru sekti kang manggon ana ing tlaga Madirda kang ing kono wusana ora urunga iki bakal dimusnahake Irumaya Jaramaya dadi ngapa besok dening kowe kabeh sak turun maturunmu anggone entuk pangan yen to ora sangka bibit sekawite tlaga Madirda oh mekaten Ibu Bedari ya mula dina iki kowe jaganen sapa wae ratu utawa prajurit sapa wae pawongan kang lumebu ana tlaga Madirda balekno kanthi saranane ngaris nanging yen ora kena rudha paripeksa purba wasisa ingsun pasrahake jeneng kita Irumaya Jaramaya Putra Pandhawa Tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Marata Ana Margana Samirana Warayang Wisikan Kulingan Lima Waduh Ibu Bedari menawi makaten sampun trewaca dawuh pangandika paduka Ibu Bedari kula badhe bidhal dhateng tlaga Madirda Bala Pandhawa
katlampering rata tanan tara prateng sukuning arga ram kang tumingaling pakuan asrine wong dendeng saengga praja umyong kang pratangga musakan jalma latala ojreng-mojreng pislanat padha ajujugetan durung antara suwe nggonku uncat sangka ing tlaga Madirta dawuh pangandikaning Bu Bathari iki keperanggul priyayi gagah prakosa iki sapa latala wong wilah mangawi gena sekaring bawana lengking astuta miyang astuti mata mlorok ora ndelok ayo waspadakno iki barisane para dewa barisan natak nata nawasanga latala ora sisip pangandikane Ibu Bathari Durga dina iki bakal tumawat marang tlaga Madirta kowe nisya yen tak anggo liwat tumuju marang tlaga Madirta latala yen kowe tambuh karo aku ku jenengku Jaramaya ya Jaramaya kowe aja nganti ngalang-alangi barisan sangka Kaiwangan Salindra Bawana wis gelar sepapan sikep gamaning ayuda tumplak-plak saka ing kadewatan mayuta-yuta mahewewu latala bumi langit kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang maweh gandrong latala ora sisip sembire dening dawuh pangandikaning Ibu Bathari ora kena kowe barisan sanga Kaiwangan bakal ngrabasing marang tlaga Madirta apa ora warta adol krungon yen to barisaning para dewa kang ngelokake yaiku tlatah ing jagat saisine lan kawula saanane ana ing jagat gumelar iki latala dewa memang kadang kendhita dewa memang kadang aku ora bakal mundur awit banter pintu kasih Ibu Bathari Durga yen to aku tak rewangi pecahing dada lutak ing ludira latala ora kena ginawe gampang adikku Di Tarendra ayo cekelen Jaramaya ayo sowanake marang saning Rama Bengkulun
parang Sikro maju ing papan gelanggang peperangan manggo ning iku saya andot papu sing keparaan ayo maju apa tanding ira yo ora kena disangka enteng Ibu Betari. Ya kula Jaramaya, aku tak manjing marang jiwa ragamu Jaramaya. Jab kacarita teka mangkono. Ibu Betari Durga eling-eling widodari sangka kadewatan Kayuwangan Jung Giri Kailasa. Abot anggone momong para drumeksa Irumaya Jaramaya setan kok berkuntung maluh tepeng reges eling-eling jaga kuwayu-ayanane ingkang putra kang manggon ana tlaga Madrata kulup Jaramaya aku kang manjing marang jiwa ragamu kulup. Kiri-kiri kenyoler prabata abang kadi kawal agar manguing mungsuh minta lawan latala abuh sing keparat para dewa barsamu berabre dadi ndok amun we. Kandhita Dewa memang kata ayo aja lumayu megane atiku ayo lawanno marang Jaramaya.